minta sih ing iwang aku. Awit sihilasani Gusti Mohaku katehno hamba bar daya pati nuwun nuwun kula nuwun katurun rasa sagu para tamu sedhen kepareng kula merati satun titilaksana upacara bojo krami jumbuh kalian para sto gading tasih sinengker wonten aladan benda blumpung mlowo karang tang anggalih songi glidih ruping bangsa ugi kuncaning praja saged katitik endang budaya mila tuhu dat hamilangon wondene upacara bojo krami siang mangke badhe pun reginaken kadanggolane Nimas Ayu Sri Murtini SPD ingkang anggrani sanggar Yas Diajeng ugi badhe kebodho kadang-kadang nguluk paraga gati warga agung paguyuban karawitan madya laras ing lenggah wonten ing sawandanya ingkang menisubui kadang lanem Dimas Suwata Ledya pangrawit ugi kasing guyung dening kadang-kadang ingkang ngasta pandayawara profesional ingkang sampun kalokeng rat audio shot ring jaya gambarnya badhe kapundhut dene kadang-kadang muda ingkang hanawung rida kanthi sengkut gumregut saking video shooting production Dwi Putra saking Merang mila mekaten gancang lampah parang kula badhe ngaturaken titilaksana ing badhe rinalo ingkang sepisan pambuka angka kalih nenjih genala ing wanci tedhakipun temanten putri ingkang mijil saking Gubit Pandragini manjing wonten ing sasana Rinengga pun kanthi rama kaliyan ibu busana wonten miwaraning pahargyan sampun samapta ing gati sawiga ing diri Sang Narpati sehari badhe manjing wonten ing sasana Rinengga sinigeg sawetawis pun adani upacara lunti nampi mila unjuk kersane kadang kula sepuh bilihing mangke ing kemarang hanyarani sulih sarira minangka sulih sarira saking penjani Bapak Puryanto ugi kadang kula Dimas Suparman monggo mangke kula aturi sawiga ing dadi pun ning dadi upacara lunti nampi badhe pun lajengaken upacara panggih sawetawis upacara panggih pun adani kirab kanalendran sidhik ugi pun lajengaken kirab kasatriyan kinarya jangkeping bujo krami penjadi pun ibu Mertini ingkang minangka rebdha heksari kula aturi nyamataken ubo rampe ing sono kanthi panutuping bujuk rami badhe pun adani donga panguji mangestu ngkara ingkang sinebat bakti
Satya Aprabu. Mila mengatakan doyo-doyo enggal kesempatan muhing menggi penjanipun Dimas Suparman keparan hanyunakan lubuntring pangestu sakit otom alunduk wonton jimangganipun temanten kekalih wibit saking gising asmoro ngantos ambir wonton samudring bebrayan tubun tening manggi sakit masang gerah wonton tuk ingkabat yad ingin sinebat mangun keluar bengkin sakinah mawadah warohmah fit dunia wal hasanah amin amin allahumma amin para kang sobutri menggah mekaten rantem ning adicara ginarap ning kesenangi mboten sringkarnya paugeraning budaya mila saking kula pribadi keparang hanyang kula jijiban nuwun ring pangestu kanthi santi jaya-jaya wijayanti kanthi olah budaya kinarya ngangkat derajat ing bangsa hayu hayu ingkang tinuju sembodo ingkang silti pan basuki ingkang mulesti nuwun. Duh biyong man wayah apa iki rampu langos nganyor hingga kono terangkat gerlintang ngalelo pindo tejo hangeng wong pindo gluwung dudu pracing mokang rinenggo ya dudu golek kentono kang bisa tata jalma Allah kulika sang dayito ayu aratu sedalu ingkang lenggah ing gadri probo suyoso hanyaring mangambar harum gandaning sekal jebat ngasturi ingkang sampun ndodhok karining gubit mandragin ya kuring gubit tepas wis dilare wangi papaning maradan awit kuspurna hangati sarira hangati busana sinten ingkang hana wong grida minangka sang wredha haksari ya juru sumbaka lah punika piyayi sampun hanggung ginunggung lebya kula ing budaya ingkang ngendhani sang garyas diajeng ayu ingkang mepen wonten ing laladan semak Randu Arjo panjenenganipun ibu Sri Murtine Smedi kanthi masis deniro paring pradandan jiwangganing temanten putri miloh tina sing mandrawa sirna kamanungsan pindha absaring ejawantah
saking kayangan Tejo. Oh iya. Datangan loro dangu wonten sasmita saking kadang Duta Caraka. Duta Caraka ingkang kepareng badhe ngadani Titi Laksono bojo rami. Hatur cecala wonten ngersaning Sudarmo penjeni Bapak Suparman dalasan Ibu Kristini. Hanggung sedia ngarasa hanganti putra putri yang kinasih minyak minyak wonten sagung para ingkang sami abila suka sanggit inggit sang juru sembogo agi handangu marang Duta Caraka. Iki salah mergo kenggal atur wonten ngersaning Bapak Sutarman yen to atma janil semancing ning dadi meyak sawane sagung ora ingkang sami abela supata ngiras pantes intol muntring pangestu mleh yuwana nirbaya niring sambi kala tlebing rubita anggone bakal manjing ngalam ati. Mangu mangu tindakno sang Bapak Suparman bebasan kaya tinotok ing alugara pranajari dupi hamirsani sulistyaning warni ing putra putri kinasih bebasan kaget sakala. Godeng akatrah sami amastani rada pangkring kali putranipun awit gugup ing penggalih kerawan kulawangsa baraya agung kakinini besan para gotrah kakinini besan saking lalatan jung kalpojok mulu kulon. Hat
karena aku hagurepan dadyo pantes melakun pisan malih kepareng kula matur wonten ngarsane kadanggolane Nimas Sri Murutini siaga dereng ping telu lho cok matya laras mah adung saguh campur sari eman-eman gamelan nada atau leren rasa ngelar seni Jawa yuk pembata senggayo mantau nggih. Cah serabutan kok ya. Tak rasani lho. Kene-kene diajengku. Halah. Ora kono ora kene nek wong ayu enten-entenane angel ra jamak. Lamun angel. Yes. Upama aku sing nyunggah tak tataki kok. Halah. Sing muni ngono mi tuwek sapa? Pangra witte jopra saja pirang-pirang. Lah aku teko tisu kok diumbar jane gini. Gumun aku nek. Sok weton ku tak bancane. Lah iya. Mu aku dirasani cacah pengerawit ya apa Bambang apa wedok ya meteng terus ngono. Wirang nyek apa.
Iya. Monggo Bang Ayu. Ayo Cah Ayu. Karo mencep bongson kok celindit putu-putuku kayak mau ada enggak. Nongkono pikirane nongkono ya ngono iki. Swarane jeruk keprok dilelo lelo duwi bentro sing duwe sapa aku ya. Duwe sapa Hansa. Sabetyar sakataliko wau katon sumunar hambabar awarta nganti bedah bedao cak siji ning alun-alun kandhi dumeling angarangit
angayut ayut sebawaning ketawan puspa warna ingkang kinarap nuti rama dening para kadang abdi kriya gendhing ingkang kemasan saking paguyuban kerawitan madya laras kanir nenggo sang Habsari kalih ingkang nyarirani minangka Marangwana sinten to dosa namani ingkang pareng lenggah ing sisih Erik oh puniku Habsari saking kayangan kali rejo jagat orang lopapat dunia orang jangkep primo ingkang katelah dia hai waro Giyanti waro Giyanti jumbuh dasar pasuryane becik slogo lan swarane uga apik mila ora ana tembung mokal por kadang pangrawit lamun to padha nampik uga rininggo kadang kulane Nimas Ayu Dwi Susan wus pinjir saking tepas wangi gubit pondro gini lon lon tindaknya hangiko podor pepeh pepeh pindo soto manggi romo kinanti ingin romo ora montro-montro sang dayito ayatku sedalu yo permesari hari mijil saking desa najan tebih kita saket sela hawit besusing kang kemarang hadi sarira sirna kamanungsan dinyuruh maksana hangika padha pindho singa lupa dasar polatan tajem jatmiko esemane pahit madu marabu marabu ageng penggali rumangsa kinempit rama lan ibu saya saya manjing manjing dadi manten apa wae kang disuwun mesti diparingake saya caket lampai hanya ketisasono rinenggo ingkang hangemberi kayangan salindro bawono pating celorot pating cumlorong pindo kartik wawriru sasono kebak putior jamrut berlian lan liang-liang datang antara dangu gilenggah satoto anggono raras kinepit dini kenyong ingkang jaring sepencani suwo ingkang nyari lari minongko juru patah sakembaran ingkang tak sami gengganti sami gengit diri sawetawis mijilang nira sang Narpati lampahira
elon mijilang nira sang Narpati lampah elon kinarepek para piyada hayu warnani rosang noto mawingit ong ong pindo dewi candra nurun ong ong sari sari opera ing wonten panti balen ginelak ing manci tedhake sang Narpati sehari tantebing subo sitot tansah sumungkem mring ibu Pertiwi opera ingkang wonten panti pesanggrahan ya sinebat panti mangremban panti wis denari pasanggrahan masanggrahe Sang Narpati sehari weh bermara sayuta ingkang hambreng ing hawit ageng pangaribawani Sang Narpati ya sang raja sedina aja meneh utuk-utuk alang atogo nadyanto
mega mendung panyayah minyak nganan kiring jalaran siang sembodo ing sedya putus egweweko ujuping sedya estining prano jonyok arso ana tepi darmaning gesang kebasan pindho kumbang kang dawek bakal mencelok ana kembang kang dawek mekar ing nyopuri mila anggung ginunggung lamun tonalendra kondang kemarak kawicaksanan yen para prajurit kondang kemarang kaprawirani kengkenya padha ngundang kemarang kebagusan sinten ing dasa namane kasih biyan bagus Risya Arohman Sembodo yoga kagung panjenenganing bapa para yanto sarimbit ibu Kristianingsih ing lenggah wonten ing tlatah jungkal pojok wewengkon kabupaten Grobogan tasih tlatah Jawi Tengah genlak ing wanci ingin keparang sang abil subhangan tu tedak nyosang morotobo yo sang rojo sedino thank you.
Lenggih sampun prapting ungguan ing wiwaraning pargian Sang Raja Sedina. Mila kunjuk wonten resep sagu para tamasuk jan kakang putri ingkang sinubing suka Basuki. Badhe dipunlajengaken upacara lung tinampi. Awit panjenenganipun Bapa Pur Yanto mboten kemawi paring dawuh pribadi kandheking jangga. Tumuntun badhe ngampil kami caksan kadanggula muda penjanipun Dimas Lasimin SPD ingkang kemarang hanya rarani panggih koso wangsul saya ngersani mugadi penjanipun Dimas Suparman ugi muten saged matur legek ing penggalih sapandurat muten pikantuk wengan nuju brono mestuti ngersanipun pepunden kula Bapak Kaman badhe hanya rarani monggo co tedhaki priyagung kekalih kados dene wong ngagungi Mataram. Pisan malih monggo-monggo kadang ing sampun kepareng hanyi laran ana mung rido wonten Tur kadang kula Dimas Suparman kepareng njajari menjadipun Bapak Kaman bisa bali Dimas Suparman monggo tumuntun kula jengkar saking sasana Palenggan njajari lekasi sedya duta caraka talange ngatur menjadi Bapak Kaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barika wasallam ajma'in amma ba'du. Kunjuk sang yang para sepuh bin sepuh adalah para pemudian yang tuh buah nopawas letuh penutur yang tansah kina bekten para priyogung pangemban pangembakti negari satria negari ingkang satuhu pantes sinudarsono berkinipun kunjuk pangarso desa Mlowo Karangtalun ingkang tansah kidurmatan ugi para kiai alim ulama muslimin muslimat ingkang tansah cinaket pustaka suci wahyuning ilahi ingkang dados sarana kiblat ing manembah ingkang sedayan para kawula dasa ingkang tansah manggya bagya mulya para sarjana sedaya ingkang sampun menang hanampi wahyuning kasutapan jati inggih barat agung baraya wira wiyata baraya wira tamtama para purna karya labet negara ingkang mahamek luhuring dharma traing sutrisna budaya adiluhung ingkang anggung marti martawaning budya tulus mriyinipun kunjuk rombongan keramitan madya laras ingkang tansah suka rahayu para lawuh kagung mewah putri mriginipun kunjuk panjenipun Bapak Suparman dalah Ibu Kristini Sagutra dalah para lenggah ingkang tansah kinurmatan ugi saderengipun sumangga panjenengan tansah kula dharaken manengku puja wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nugroho katitik panjenengan saged makempal manunggal wonten wisma pahargyan kanthi karaharjan katentreman kabahagyan sarta kabagas warasa bila mboten semonggo kita syukuri kanthi lisan alhamdulillah rabbil alamin selawat saha salam mugi kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun rantu berkah shofatipun wonten alam telahan mangke para lenggah kakung mewah putri sak jaringipun amit kula
Sinaroyo, dening panjenengan Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih Sagutra. Ingkang ing kalenggahan punika anenggih minangkani timbalan dawuh saking panjenengan Bapa Suparman adalah Ibu Kristini Sagutra ugi ing Plowo Karang Talun mriki. Mliginipun wonten dusun Bendo. Mila mangkaten sepisan panjenengan Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih Sagutra sak pangomyong berat agung saking tlatah Jungkal pojok Bologulon ngaturaken salam taklinipun kunjuk panjenengan Bapa Suparman adalah Ibu Kristini lumantar panjenengan Bapa Taman kanthi lisan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun panjenengan Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih Sagutra Bait Agung anggenipun marak sowan sampun tabuh songo saking griya Jungkal pojok kala wau. Alhamdulillah wonten margi mboten wonten rubeda nerhing sami kala saged sowan wonten wisma pargi kanthi pikantuk sih wilayah saking Gusti pambeng rupeto nerhing sambe kala. Saderengipun panjenenganipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih anggenipun marak sowan hangaturi wadyabala ingkang langkung kathah. Mila mengaten panjenenganipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami. Gatining sedya panjenenganipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih anggenipun sowan mriki masrahaken putra kakungipun nun nggih Bagus Riza Ar-Rahman emangke sak sampunipun siaga ing gati katuran ana nggih manggihaken miturut tata cara upacara adat ingkang sampun lumampah wonten tlatah dusun Bendo Plowo Karang Talun mriki. Panjenipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih badhe nderek hangestreni purwa madya dumugi wusananipun panggihipun putra pengantin ing mangke. Salajengipun panjenenganipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih anggenipun marak sowan mboten saged mbeta punapa-punapa hanamung wonten jambe suruh sekedhik ingkang sampun kaaturaken kala wau sagatapun tampi kali reno penggalih ugi anamung nuwun sewu mboten pun pirsani bobot awratipun anggenipun ngasto anamung menika namung sarana anggenipun nyaketaken anggenipun kekadangan utawi pasederekan. Saderengipun panjenenganipun Bapa Puryanto nuwun sewu anggenipun marak sowan ing mangke sawetawis jambuk bilih sampun paripurna ngiras pantes nyuwun idi palelah badhe wangsul sowang-sowang wonten tratah Jungkal pojok Pulo Kulon ugi milangaten nyuwun gunging pangapunten ingkang langkung kathah ugi. Salajengipun panjenenganipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih ing mangke badhe hangaturi rawuh ugi sepeken dintenipun panjenenganipun Bapa Suparman adalah Ibu Kristini katuran rawuh wonten tlatah Jungkal pojok Pulo Kulon ugi sawetawi tabuhipun mangke saged katuran wonten wingking ngeten. Mekaten ingkang saged pun aturaken panjenenganipun Bapa Puryanto adalah Ibu Kristianingsih Sagutra Berat Agung sepisan malih panjenenganipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami. Selajengipun wonten titipan kedhik saking pangombyong Berat Agung saking tlatah Jungkal pojok Pulo Kulon menika kunjuk Bapa Taman mangke katuran ngaturaken kunjuk panjenengan Bapa Suparman dalem Gustine anamung menika namung pirukunan sak wontenipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken
Kula ingkang sinaraya matur mbok bilih wonten kurang subuh sitasa traprila nyuwun kangge pangapunten ingkang tanpa upami ugi. Mekaten akhir kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabendang datan kalembit nadyanto datan kinanteng duung tinatah tinatur nenggo nanging tosipun wijilingun andika rinenggo ing sastra dikebak ing parama sastra gunging panuwun ngersanipun kadang lo Dimas Lasimin SPD tumuntun ing gati kadadi legek ing panggalih karo ban samudra madu kejegrugan Bogor Sewu panjenenganipun Dimas Suparman mboten kewawi matur pribadi nuju prana ngersa dhe ngersanipun pepundhen biniji bapa kaman monggo tumuntun kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kunjuk dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh, bini sepuh ingkang tansah kebak ing pamawas nedha ing pitutur ingkang tansah kula hormati. Lan ugi mugi kunjuk dumateng panjenenganipun para rawuh sedaya kakung saha ing putri ingkang kula hormati ugi. Lan ugi mboten kesupen kunjuk dumatengipun kadang-kadang kula mudha mudi mudha karang taruna ingkang tansah kula tresnani. Kasugengan katentreman kasarasan ingkang tansah tumanduk dumateng kula lan panjenengan sami. Pramila mboten wonten awonipun mbok bilih saderengipun kula matur. Kula tansah ngajak dumateng panjenengan sedaya tansah memuja-muji dhateng karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kula lan panjenengan sedaya ngantos dumugi titi wanci ing wedal enjang menjelang siang menika taksih kaparingan kekenematan saged angrawuhi menapa ingkang dados undanganipun Bapa Suparman kanthi wilujeng widodo kalih ing sami kala mboten mangke halangan tunggal punapa-punapa. Lan ugi mboten kesupen selawat ugi salam tansah kula kunjukaken dumateng junjungan kita nabi besar ing menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula ajeng-ajeng sapaipun mulai saking donya ngantos dumugi pun umil kiamah Allahumma amin. Dumateng para bapak para ibu ingkang kula hormati saderengipun matur kula ngaturi uningan panjenengan sami mbok bilih kula ngantos mantun jejer sarira wonten ing ngarsa panjenengan sami menika mboten kok ateges kula menika ngirang-irangi subuh sita utawi tata trapsira kula mboten ana mung kula minangkani pamundhutipun Bapa Suparman sekalian ibu kula kapurih nggih menika nampi menapa ingkang dados wigatosipun bapak Puryanto sak keluarga saking jengkal menika pramila kula minangka talange ngatur mbok bilih anggen kula mboten meranani penggalih panjenengan sami amargi saking jublukipun pangertosan kula nyuwun pangapunten ingkang sakata-katahipun dene ingkang pungkasan ingkang wigati nggih menika bapak Puryanto sak keluarga sawanipun mriki sak pangombyong menika kula anamung nderekaken mugi-mugi sawan panjenengan menika saged to kaise sami kula lan sugeng rawuh sugeng pinarak ingkang sekeca sinambi ngrahapi menapa ingkang dados unjukan utawi dedhaharan ingkang sampun kasediaken wonten ing ngarsa panjenengan sami lan salajengipun Bapak Puryanto sak keluarga ingkang penting menika ngaturaken calon inggih menika mboten calon Pak menika atmaja temanten kakung ingkang sesilih sinten Pak oh niki Ar-Rahman Aurya Arya Tanto tinanggenipun menawa srakul ketampi asta kalih ngantos duwe mangke menawi wonten ing mriki kesanipun gulun kula wentah kalian Bapak Suparman supados bakti anggenipun gesang wonten ing bebrayan agung saketi migunani tumrapipun bangsa negari utawi tangga tepalih lan salajengipun suwanipun Bapak Puryanto kala wau
nampa niku beto jambi surah utawi dedaharan ingkang menika mboten kok ateges menika nyumbang bapa Suparmananggenipun kagungan kersa menika mboten anemene menika tali pasdiran mugi-mugi saged nderek angenteng-antenge menapa ingkang dados wigatosipun bapa Suparman sang keluarga anggenipun maharjo atmojo temanten sekalian pramila sarawuh panjenengan sedaya kula wau kula suwun doa pangestune mugi-mugi sedaya menika ndukakaken atmojo temanten sekalian kula wau lan salajengipun ing mriki bapa Puryanto sak keluarga ngaturi rancang seta ing salebetipun rancang seta kula wau wonten isinipun nggih menika arta minangka tali pasdiran antesipun keluarganipun bapak Puryanto sak panderek pramila mangke sasampunipun kula tampi lajeng kula aturaken dumateng bapak Suparman mugi-mugi bapak Suparman menika anggenipun ampi kanthi ramah tamah lan kanthi dadosaken reknaning penggalihipun lan salajengipun bapak Puryanto kala wau ngandikan bilih dinten Rebo minangka sepekenipun atmaja temanten sari mbit mangke sepados dipun larapaken wonten ing dalemipun bapak Puryanto nggih menika bapak Puryanto sakwargo inggih badhe maharjo atmaja temanten sekalian kala wau pramila dumateng bapak Suparman sakwargo khususipun lan dumateng sanak kadang pamilinipun mangke menjang Rebo tabuhipun mengke kenging dipun atur mangke dipun suwanaken wonten ing dusun Jungkal. Lan salajengipun ingkang kasang nggih menika Bapak Puryanto. Mbok bolae mangke sampun parimpurna anggenipun manggihaken atmaja temanten. Bapak Puryanto sak keluarga terus sak pengombyong menika badhe suwang-suwang nyun lengser jengkar saking palanggan badhe suwang-suwang wangsulipun dalemipun piyambak-piyambak. Pramila kula minangka sulih sarira saking Bapak Suparman lan sedaya para rawuh kula suwun doa pangestunipun mugi-mugi anggenipun jengkar Bapak Puryanto sak pangombyong atus dumugi bali wis manipun piyambak-piyambak menika saged widodo kali sing sami kala mboten manggih halangan tunggal punapa-punapa. Dene ing sak tengah mergi paribasanipun diampun kantos kesandung lan ampun kantos keserimpet kejawinipun kesandung Mbang Jaya Kusuma Mulya keserimpet Sri Rezeki Sri Raja Kaya salami laminipun. Wekatan bae ingkang saged kula aturaken pramila saderengipun kula menika minangka tanang atur mbok bilih anggen kula matur menika mboten meranen penggalih panjenengan sami awet kula menika saking jebulipun pangertosan lan kula nggih manungsa limrah mboten bakal luput lan kelalaian. Pramila kula nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Akhir kata bila TP Kuldaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madyawasana. Upacara lumtinambi sampun nganti dilaksana. Mila kunjuk kadang kula kalih gunging panduwun ingkang upami anggen tasih marasudi budaya ingkang adiluhung ing harupi budaya Jawi. Mila mekaten ing pangajap saged tinulat sagumara kadang taruna. Salajengipun kuntur wonten ngersanipun kadang kula sang sub Wreksa Haksari kepareng regenaken titilasana patara bujo krami. Ginelar kloso bongo onton wiwaraning pahargian kinaraya perang lambito wis wahyani mongso kolo badipun adani upacara bujo kram sinuraan sagung orang yang sapil suko tinon sake mandropan yayah pinduk cangtoko ngasrambain toyo us wah janing mongso kala
dumaweng kodrat awit kersaning jiwang ingkang karya jagat. Wonten dening Gusti ngasipat jayem kalian mawestri ninging sedyarsa manjing ngalamat diem nuhunya santi laksani ngadi hamardoyo mardawani budoyo tulus kiyo tanggap sang ratu segalu kiyo lumeng ser sang isa sono rinenggo geter pater penggali dupi mulat calon garing yang sakon para tengguan nitromat tanpa karono awit nitro catur manter dadya sajo geter patring penggali pinambaran tresna kang suci kiyo kumlawi astane sang dihayu swita ratu ujuing sedya hambalang hambalang gondang ngasih tumomo ing jajane sang raja sedina sigra binalang gondang utur purna dene upacara balang binalang giya keperwanan jawat asta anuhoni sesantine ngadi panjing pawestri ingkang satuhu salehah giya tumungkul hamer kelu kaya kumenjema pratala wandane sungkem kula kunjuk kang mas kula ingkang syoging dadi lades dumateng panjenengan kados diningat tinotok ing alugara pranajan dian bagus risa arohman dupi nampi sujudipun ing garwa purna upacara sujud ujuping sedya asra hanuhoni upacara wiji dadi hamidak tigan purna nggih nungidak pitan kinarya pralambita yen to bagus risya arohman wis wayani mangsa kal uwal tanggal jeneng sing darma sekedha malih bagil mangku bali wis mung minangka imam ing warga cancut tali bondo dia ayu Umi Kurniawati arsa hamiji padani kakung denira hamiji didi sadengah tirta nanging tirta pinilih saking sumbaring sendang tok pitung ing Bogor kencana kene pirang sekar triwarna sekar wisaraning kembang tri wilangan telu warna wernane siji sekar mawar sekar melati uga sekar mandil kinarya pasemon yen tetemang kali saged linuwar papadoning adu manis satemah kinantil kantil ing pandoning lati sangjet sang juru sumbaga kiyo hangu bengi kendi pertolo yo gini nganggo kendi si zaman kuno guli gunung mangun baleso kudeling marang perasa paning kendi sopo sing leken bakal dadi kejogo kuwi kaki kendi ginawe so kelemahan banyu elingo bagus sosligar jagat ayu ni kaya widon dari nangim biyen cinep to soko lemah lan banyu kaping pindu ni kaki nini kendi pindi pawaan kotrong yudi cangking isi opo dini sepecak tu mindakmu bakal nyinangking asmaning romolan ibu mulo kaki agak minta lumut ring pengestu marang asami abelo suko melih yuwono widodo niring sambi kolo gini romangun bali semua datanan terodang sang juru sembogo atur sindur reto
ingkang pinalibet warna petak melemplak. Kinaribut sindirito pinalibet warna petak. Pratihnan yento penjali bopo Suparman Muswani ngurupi tanggel jawab linembaran manah ingkang sucing tanpa pambrih. Kiyo sinurung ingkang garwa ibu Kristini ugi hanyaru monggo rama. Tembung mutiara ing sampun rinengga para sujana sujaning budi ing ngarsa sungkulade madya mangun ngarsa lan tuturi handayan lon-lon nang tindakno Bapa Suparman dinira hambopo cindhe rita hangrubuti temanten sarimbit wis prapteng wonten wiwaraning sasana rineng sekedap kendel sekedap mangu-mangu sekedap kendel menjadi Bapa Suparman estining meranut donya arsa ngadani pacara bebut timbang ya lenggah tinantu wonten sasana rinenggo sigra paling cecala mami slaga nyeblek pamdangan putra kekalih kene-kene kakini karone tak pangku kiyo pinangku ing putra kekalih wonten ing tata cara pacara bebetimbang datan antara dang wonten panyaruwi saking ingkang garwa ibu Kristini lai-lai ramane nembe menika kula ngertos panjenengan mangku ing putra kekalih kanggihangi cali raos songgorungi Bapa Suparman giyo segu dehem bune jebul lagi ki aku mangku putrano sakarun ladalah bobot timbange padha babar pisan ora gesek mulai ibune lali-lali dene lengake wiwit wektu iki lahir batinku ora bakal mbedak bedake putra lan mantu Bagus Reja Arohman ya putraku Dewi saya-saya Umi Kurniawati sing ukir jiwa ragane aku papaning topo yoga bratanawa candra 10 hari ya ning ragam mulo gune ya padha sesanti dipasrah kemarangan ngersani piagung kang wis lebdo ing budaya penjadi Ibu Sri Marotine SPD dimen purna ngene ngadani upacara bujo kromo Yeah.
banjur wonten ngadanguluh Nimas Ayu Sri Murtini. Yo katelasan juru sumboko yo sakare bedhaksane. Dinira ngadani patara bujuk rami. Jumbo tanpa kewuh bakine sarwata hanggal iso ngeti bilih ruming bangsa lan kuntring raja katitik endeng budaya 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 sang tembung budi lan budaya budi dayani manungsa ingkang tumuju wonten alam kesayangan mila dinar ing manci monggo kadangkula panjenengan Nimas Ayu Sri Murtini keparang lajengaken cakeping upacara bujo krami najan ginarap kanthi prasaja nanging boten sinelas paugerane budaya Jawa ingkang adiluhung dene adiluhung gadhah titihan tigang pernawis ingkang spesane dilan weni angka kalih tuhu migunani angka tiga tuhu merana kandhi kesandhi Dirgayasma budaya Jawi satepah Rembaka Rembaka saking Nusantara. Sri Murtini nggale iso ngeti bilih menika hari Jumat mila monggo nglaturi nesekaken tata cara salajengipun menika dawuhipun sagung para panitia laksana ingkang hanawung grida wonten ing pahargyan Tri Kelenggan mangke. Nggih. Saged kula lajengaken upacara sungkeman nggih. Nuwun, nuwun kula nuwun. Kagem panjenenganipun Nimas Sri Murtini. Saderengipun upacara kirab kanalindran. Nggih. Kinarya miyak ing swasana menawa badhe atur pakurmatan ing ngarepi poto pangeston. Nggih. Poto pangeston. Nggih, monggo. Ca Madya Laras kanggo nderekke ponanganten nggenira poto pangeston yuk diaturi tetepen muhung katur kula wangsa saking Jungkal mliginipun ingkang kinarbeten menjenipun Bapa Boroyanto dalasanipun monggo lho kula aturi semene sawetawis. Opata saate mantep iki cakepan anyar kering sakit kula niki lona lona sae Yeah.
lenje saestu gugah rasa jebol kae sing tak anti-anti bos tekorin wis rada suwe batar pisan marang kabare sajake sasi sang Narapati Sahari ikan garwa sang Premaswari Sahari bila mengatakan junduk kalian mau geren badai hangat dani pocoro kirap kanalindran mangga badai mantap kebutan pun atri pelok barang oh mangga jumbuh kang sinengguh sembodo ing sedia
Titi Laksono kirap kanalendran awit sang subemanglus nampi kapitadosan sang ngersani sang sihudin raja sedina nganti astaning garwa katitik blagating wiraga lan lir ing pandulu saya-saya kumlawene ngasta lan jumangka ing padha sang suba manggala jaman maune kasarira satriya kang pideksa sembada ing aguna anut oleh lakuning jaman kagung so putri tanpa beda uga pinarsaya hana wong rida nyari lani minangka sang suba manggala dite sadengah janma nitip pasemone rembesing madu treng andono wari sak urine sang suba manggala ana satriya kembar kembar busana kembar dedek kembar sloga kembar tumindak ngemasta cantang balung yang pratangga mati datang kantun nono putri sak kembaran nadyanto dering sepintar yeswa klejap klejem coyo pantes ora saru dinulu ora magu dinulu gawe semu-semu kang bat milangoni semburat amarabawani sang raja sedina nganti ingin garwa lon-lonan tindaknya kadaraken putri Domas ingkang cacah 800 nang ingkang kemarang suwan 66 ingkang 700 sang dosa sekawan pamit lamat-lamat sang ketebian kasunaran soroting yuang rawi saya tebih saya buten kanistor datanan rodang usman jingon tening panti busono panti misdenani busono kepan ujubik sedia arso lukar busono keparabon gang rasuk busono kasatrian kinerho hange kali manggih pun ada di kotoro kirap ongko kali ingkang pun sebat kirap kasatria melo kadur nomor sani pun kata gulan ini mas ayu Sri Burutin SPD ngerenggani sanggarias dia jeng ayu kulatur agi-agi tinggal sama pendati sampai dindiri keparang kang raso akan busono kasatria itu manduk boton jangkani pun sang rojo sedino kan yang garo sang alaku sedari
penggalihe Sang Raja Sedina anggenipun ngadani pacara kirab nggih menika benih kalian padatan nggih ya darani garap ya kena darani ngoyak wektu ya kena ta ya. Oh, Om Bata. Om. Nggih, pripun, Pak? Ayo. Timbang sepi kae jek foto-foto ndodok lungguh barang ngene piye ra. Nggih. Iya. Jaiponge. Fotomu sing ning HP-ku. Wong ayu. Tak sawang rinten lan Subuh manggone. Selalu terbayang-bayang aku kan nandang kasihan jroning batin montang-manteng
10 menit rampung. Ayo. Kuwi sing gawa mic, mic sapa kuwi? Cek cek cek. Cek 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 ya. Wes. Nggih, saderenge katerus siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak sampun do kondur niki nggih, Bu. Nggih. Sapeneka tasih sarangan Sanggarias diajeng ayu. Riase jos kondang tanpa cacat. Muga Mbak manten kali Mas manten cepet pinaringan momongan. Mbak tadi yang mau nyanyi siapa, Mbak? Eh? Oh, gitu. Ya wis manut. Ayo Le, malam mbok Le. Ayo wis saya tak turuti wis. Ayo yo yo yo. Udan ya ben udan ta, Bu. Tadi yang mau nyanyi siapa dong Sayu? Siapa yang nyanyi siapa mau ayo? Eh? Bubu gunggul lembung no? Ayo langsung dikasih. P? Mas? Ada lagu tepung banci mas? Eh tepung kanji? Anten? Ya langsung dinyoke tepung kanji. Rondok Rene Le. Ayo. Siapa yang mau nyanyi?
Tresno. Yes, salam Tresno nduk. Oh mawon nduk Cahyu. Seragir, ayo salam Tresno. Thank you.
Di bonus ada satu lagi. Tarik si semongo, Dok. Tarik si semongo. Ya. Tarik sis. Ayo tarik sis. Tarik sis. Ayo dong di pondok satu lagi. Tarik sis. Thank you.
kundur tebih Pocokoyo tulai tulang sari sakit kundur wonten kalipun suara para dragon Upatara Bujogrami.